Yai Semar rumangsa abot rasaning atiku ing dina iki. Gatotkaca bakal kawisuda dadi ratu ning Pringgondani. Megegek ugek-ugek sadulita lae Gus. Pancen wong dadi ratu niku sanes bebungah ning amanah. Wong dadi ratu niku dudu bebungah ning amanah tegesipun sampeyan. Sampeyan mangke badhe nyangga jejiban sing abot. Bungah susah bejo cilakane wong sak negara Pringgondani niku dados tanggel jawab sampeyan. Bener Kyai. Mula aku sowan ana ing ngarsamu iki bakal nyuwun dawuh kinarya sesuluh. Dadi obor pepadhang anggenku bakal netepi kadarman iki Kyai. Ndara Gatut. Sing madhep mantep rasamu. Sangumu wis jangkep, sangumu wis pepak mboten kirang setunggal menapa. Wong dadi ratu niku sangune mung telu nenggih sugih kepinteran, sugih kadigdayan kaliyan sugih lelabuhan. Sugih kepinteran nyatanipun sampeyan sampun mumpuni lan wasis ing samukawis. Hagal lembat sedaya sampun kacakup. Hangka kalih sugih kadigdayan nyatanipun jeng ngandika sampun dados satriya ingkang prawira digdaya pilih tanding. Angka 3 sugih lelabuhan sampun cetha pratela ageng lelabetan dika boten namung wonten ing donya nanging ugi wonten ing kahiwangan. Mila saking menika Ndara Gatut ampun mandhep mangu. Aja mandhek mangu, paton linambaran ati suci lan teteken budi rahayu. Kula pitados sampeyan badhe sembodo dados pengayoman tumrapi para kawula ing Pringgondani. Ning kula suwun ndika tetep prayitna lair batin. Merga ngibarate wit-witan. Wit ki yen saya dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang nerjang kasantosan sampeyan. Saritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pekat mring pangestine ngesti ayuning kaayun Yai Semar kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu tuturmu becik bakal tak gegem dadi pakem anggenku nindakake kadarman iki ora liwat aku Gatotkaca ngaturake panuwun lan nyuwun pangestumu ya Kyai. Ya nggih teteken tekun bakal katekan sedya sing hayu badhe manggih rahayu.